Kebenet nih lo. Selamat datang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. YouTube channel Harry Sengkre. Sekarang upload aku. Kurang tahu. Ya aku kayak kayaknya. Ini ceritanya. Kayak nopek-nopekan deh. Ini ceritanya ya guys. Iya, flashnya mana? Oke, bro. Nonik bar mulai ke Jepang. Wih, ibu. Oke, pertemuan kru dangdut Al-Rusta sharing bersama teman-teman sharingnya mungkin tak ini sing ada mungkin ada jadi anu sih Noni Elenita datang lagi. Comeback meneh. Jadi ceritane pertemuan yo rakitan setahun pisan. Sharing lagi. Nek neng gosip teman Jokowi. Bisa terklarifikasi. Gineng nanti ki. Cafe House. Cafe Fun House Masaran. Seperti ini. Lagi teko kafe. Nita. Kamu kok ikut, Dun? Yo sih. Yo sih. Iki lho jek anu. Kamu kok ikut? Iki aku kayak nopek-nopekan lho. Kamu kok ikut kamu? Kan aku kemana-mana harus ikut. Kowe tek dengaran longgar. Longgar lah dilonggar iki kok. Kowe gak dengaran. Ngopo? Aku ngopo? Kowe serat roh aku tau. Aku gondrong saiki. Wis roh wadah. Oh iya deh kapan kayak awet deh. Lali. Lali. Wah, kumpul iki. Kae. Nani. Kono eh? Bu. Kolam itu apa? Lampu, antirei, anu. Iya. Wedding. Kuwi kan digo kencan nek pomone neng kono kuwi tapi kowe karo nopan iki di slambune direk kafe ditutup to. Iya. Terus kowe nginep neng kono. Raketake nang kamera. Raketak kan. Ambiku ki semua artinya akeh. Ambiku bumbang lah. Artinya krono. Aku bingung ya. Aku pengen kampung. Ayah gendong. Pengen kondi. Pomah Mahetan, pomah Kulon, pomah Lor. Sargen. Iki sing iki sakmene sing gawa anakmu siji tok. Anakmu ora mbok gawa. Siji lek sakmene. Rasane nggone mbae. Rasane nggone mbae. Mau cekel. Kan mulai nggon kuwi ae. Gen ngancane aku nang omah dhewe. Merantau ning nggone dhuwure dhewe. Yes. Nanti dilanjut nanti lagi. Aku pesen. Oke. Pesen ke. Banyak putih pol kali. Gak aku. Jadah ya aku jadah. Kan 2000 murah. Iki sing laktir kowe, sing bayar kowe. Sing bar mulih kok Jepang.
salah. Jare nggo debit. Lah yo. Lah po iso. Undi po sik ning njopo nang ATM. Aku mung pengin roh isine jero ATM mu piro? Jadi 3 mamas. Oh. Mamas endi? Kae to. Gak situ. Anu tok. Terus kenapa mandi? Lah ora ora krungu ya, kae gunemane ora krungu. Cuma yang bebek. Maksudnya apa? Mas Yubis pesen. Wes. Mangan. Aku anu. Sese. Apa ya? Es beras. Apa? Eh? Oh iya. Suwe menang. Anu. Wedang. Kono. Ki wae lho, klip podo iki. Cappuccino. Alis tuh cilik. Penutupan aku ki lali nek kono. Wis kadung mulih kabeh penutupan. Yo rembukan deh mar rembukan kedepannya mah piye kedepannya mah piye mau lali arepan penutupannya kono yo kedepannya mah piye gawe kontennya piye ya muga-muga berjalan meneh teko yo teko suwe muga-muga ya lancar kabeh rencanane dungane wae. Apa kejenenge? Konten. Tegak dewae pokoke lancar kabeh, gak ana apa-apa. Gak ada masalah apa-apa dan bisa menghibur kita semua lagi. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam bahagia. Asyik.